Hai anak-anak kapling, siapa yang nendang titiknya si Sarip? Adanya Alan pulang ngaji, kesakitan titiknya. Kalau nggak ada yang mau ngaku, nanti ditendang satu-satu. Mau? Nangis pulang ngaji no si Sarip no. Aku wedhus berekor buntut. Aku wedhus bertelinga kuping. Nek aku wedhus berkaki sikil. Mbek, tulung, tulung. Ana ketek moha. Ketek moha. Ketek moha. Endi? Endi? Ayo ditulungi. Kapusan. Aja ngapusi. Nek ngapusi, sok bojomu sapi. Hei, tadi kamesra dikusur wae. Setuju, setuju, setuju. Gurune ruwet, muridemu mah.